Yuk. Apa yuk? Lah saiki aku ora ngira babar pisan. Mergo bengi iki awake dhewe supaya seneng-seneng. Iki kajate apa to yuk? Sejatine kajate iki wis mau ngawan kuwi para warga ing Dusun Bulan. Padha apa kuwi duwe karep ngalungi budaya sing wis ana sing wis ditindakake karo nenek moyang biyen yaiku ngruwat desa utawa mapar tunggak utawa ngenomke desa. Tujuane apa to yo? Tujuane iki nenuwun ana ngersane Hyang Widiwasa muga-muga desa kene ing samengko sakwise diruwat panjenengane Rama Wedana Simun Cermajaya ing samengko bisa kantuna manggih wilujeng sedayanipun nggih lair nggih batos dadi keluarga ing Gondang supaya guyub rukun sing maune centok kaya njur ora pokoke kabeh iki njaluk sing becik-becik muga-muga bubare Rama Simun Cermajaya minangkani panyuwune para warga ing samengko karya manggih raharja wilujeng sedayanipun awit barokahipun Gusti Kang Kuwas. Ngono. Apa kuwi klebu kapercayan to yo? Lah kuwi sing dadekke cok geseh penemu piyen kaya ngono kuwi. Kuwi jane ora klebu tumrape agama, kuwi ora klebune iki klebune klebu budaya. Dadi nek digathuke karo agama, nek sing ora mudeng ya dianggep adoh. Ning nek sing mudeng jane ya cedhak. Mergo mula bukane ana ruwatan desa, ana wong iso ngruwat. Kuwi ya sing dhisik iki wali songo biyen. Miturut pengendikane panjenengane Rama Simun Cermajaya mau sing dhisik iki putrane Njeng Sunan Giri. Kuwi sing dhisik kuwi dadi umpama tekan saiki iki njur umpama ibarat kuwi lakune rada geser. Lah kuwi ora mergo kok kepiye-piye ning mergo sing nindakake sing upamane dianggep kurang pas kuwi ya mergo kuwi nanging kabeh mau biyen-biyene saka tuntunan agama. Nanging bar kuwi sing agama ora dingerti babagan kuwi. Mula nek sing ora paham karo babagan iki aku ora karane nek singit ning kurang cocok ngono lho. Ngono. Mergo kabeh mau nuwun ana ngersane Hyang Widiwasa. Ibarat ya bro, ibarat kowe duwe omah. Kowe duwe omah sing wis reget. Lah, regetanmu mau diresiki nganggo cara sing kaya ngono kuwi. Ibarate cete wis luntur, yo dicet meneh. Lah kuwi padha karo cete ngono lho. Oh, ngono. Dadi aja nek karo agama kuwi ya ana sing cocok, ning ana ya sing kurang pas kuwi kabeh. Ning karepe kabeh nuwun ngersani Hyang Widiwasa. Lah kabeh mau muga-muga Gusti Allah ijabahi saengga kabeh apa penjangkane apa panyuwune kabeh warga masyarakat Gusti Allah ijabahi saengga ing samengko kari ayem tetep makin karo jinati. Kak ngono. Lah awake dhewe kon seneng-seneng bengi iki lah aku ya ora ngira babar pisan masalah iki aku iki ya maune dadi panitia maune. Ning bareng aku didapuk nyanyi aku mundur. Mergo aku dadi panitia dalane arang ngusahaké awakku dhewe. Dadi aku iki diupahi apa ora iki aku ya ora dong iki. Ya aku yo iki aku nemu wiyaga warga laras iki ya iki. Mergo rasaku ki aku ki wedi lha iki arep ngundang warga laras larang regane ning nek upama ora ngundang yo dasare apik. Niki mboten warga laras kok ndak salah topo lah niki dimirengke wong sak dunia. Apa? Ya dilarang.
Yo, iya aduh alah. Kok ndak sing duwe jeneng warga laras trimo. Ketemto. Iki wong wis tuwa iki yang ngene iki, Cah. Napa wong tuwa? Nek dong wis tuwa, nek dong ya umum. Ya gila ras iki. Aku mau bareng ngrungokke aku ndilu malah aku iki gragapan. Ya kadhe malah sing elek dhewe iki aku to aku ya ngono berarti. Meneh-meneh aku ngerti sindeting yo alah Cah aku kaya ngono lupamu. Iki sapa iki? Putune Mbah Mas iku ya. Kok malah nganti barang ini saya kuwi setengah kuwi. Yo malah Cah. Tapi tak mbok rada ndek malah mundak dhuwur. Sapa? Sinur. Oh. Mergane aku wingi bengi ra mimpi to. Rumah saku wis sinur nanggon aku. Dah kula ajeng tumut. Ya no aku ngono. Perasaan aku iki go ngipi jebul tenan lho. Nanti kempi-kempi aku ini rak kempi-kempi dhuwur kuwi Cah. Lah niki mon putu kula sing siji dereng kula beto. Wah, aku muni tiga kabeh Cah. Ya sesuk usuk-usuk. Nah, malah iki yo putrane Bu Marsih pengendane. Lah sing mimpin yo kuwi yo sapa jenenge? Kambu. Aku ora jok. Si Pur aku ora datang. Purmo. Aku ora kenalan, mergane kenalno ya ora ngundang ya ora iso. Wedi karo apa kuwi? Rego. Dadane ngono Cah. Aku lek arek ngundang kuwi wedi karo regane. Gur pangkate limbuk. Bulang arek ngundang ya Gilaras. Kek apa ora tak nggo bae kowe ya Pak. Kuwi lho perkara. Ya nek Pak saya gimono kuwi bapak aku dadi saya tak sambat mangkat lah sing liya-liyane iku lha wis mikir ngono kuwi. Cek meneh-meneh ana sing Yanti iki biyo melaksan di Serajana karo biyo. Yo sinur biyo. Nek sing tuwa ora tak garap bisa akeh ya. Tak garap aku yo ora apa-apa. Wis tuwa iki digarapoke ora rahang swala. Botok garap nganti kepiye ora ra swala kepiye. Aku ku yo wis ra iso garap. Nek bono nek umpama dilarang bangkon yo bu. Saiki nang kene. Kalau wis do tuwa ora ketem yo ora tau apa-apa lho. Seru-seru tua. Lagi mana aku jualan jual? Kan nembang sih baca. Oh ya, aku manut kowe. Lah itu meneh aku malah orang itu babar pisan yo ngono. Tapi iki malah awake dhewe ngundang bintang tamu. Diundangke bintang tamu. Aku dhewe yo ora ngira babar pisan jebulane kowe tak undangke sapa? Si Waluh. Waluh nolong dia ngono. Bareng ngotak. Waluh yo. Pindah-pindah jeneng ora jenenge abang lho. Lah, krungu wis kuping tuwa kuwi ya kok Waluh kuwi. Lah iso ora suwak. Rada. Lah saiki ngono padahal ketoke pemiyanyine wis rawuh. Iki karepe bocah-bocah men ditangi tamu wis nembang ngono kemawon. Ono aku yo manut. Iki sak bedana wis karuan rawuh, mongko mau tak arep-arep nyang omah ku ora teko-teko bareng aku ndene iki nututi dhewe. Iki kepiye iki aku yo ngono. Monggo Mbah Waluh, kula aturi jumeneng lajeng tindak mriki. Kados pundi Kak ing samangke kedadosanipun. Monggo Mbah. Ayo Pur.
Sugeng dalu Mbah Walu. Nggih, sugeng dalu Mbok Jange. Oh nggih, matur nuwun. Wilujeng to, Mbah. Nggih, pangestunipun sehat walafiat. Mbah Suwin kados riyin. Lagi tasih kados riyen ngoten. Oh, nek sowan iki ana beda. Rumah saku kok rumah saku dok. Mergane ketok niku kula jam 7. Telepon. Sugeng dalu Mbak Cangi. Nggih, sugeng dalu. Iya. Boten nginten lho sing nyangik dalu niku panjenengan. Oh. Bulane Kang Karjani. Ana kelingan. Lah kelingan. Iya, Ding. Barang dadi dalang mau dadi dola dadi rebutan. Pakai suka kono iki. Kang Karjani dadi idolane pirang-pirang. Kuwi takon ngomong lha kek. Ora rasane. Ribut. Sing kuwi takon ngabari Kang Karjani matang takon ngono sing kuwi ora rasa. Ngabari sapa? Joni to. Iki dong apa to rumah saya? Dong apa genah dong gedrak. Lah kena saiki diriku karo dirimu ngono kok. Iya, nggih. Nggih, derek pitepangan Mbak Cange. Nggih. Menika ngopo kok kudu umak-umak. Bocah kok umak kundhuh. Derek pitepangan menawi kula menika sak menika dados sisianipun Mbah Walu. Nggih. Lah men Mbah Walu wong le. Apa mboten iso pola. Lah iki kaya padha karo Kang Karjani iki malah jane iso pola. Lah ya ora sah polah kok wis tuwa keseklek. Lah iya, aku yo ngono kuwi aku. Ning nek dong yo boleh sing ora ajek ning wong. Ya ora apa-apa. Tuwa ki malah bola-bali lerang. Sampeyan kok jare tuwa gedhe kentrose kok padha. Padha ketambil. Nggih, matur nuwun lah ditimbali mriki wonten dusun Bolang. Nggih. Wah, sindene akan mateng kabeh. Kok meteng kabeh pipunten? Seminggu ra diundri apa-apa. Ya ana sing cilik, ana sing gedhe. Iki nek sing gedhe iki sinden pentrol. Oh, sing gedhe, lah sing cilik. Sinden biasa. Berarti nek sing gedhe iki sinden Pentol. nek cilik. Sinden biasa lah Oh, tuh. nek gedhe iki cilik. Dene yo rasa wong gedhe cilik lemu kuru ora apa-apa wong sing kaku yo ngisor titik. Nggih monggo. Kok sing aku mung Ya sethithik. iya lho. Nggih, maca apa nonton gambar. Nyun ngapunten Mbak Cange, ujugipun menapa dalu menika? Menika wau siang menika ngruwat dusun. Mapan juga masak menika kantun remen-remen. Terus ngaturipun panuwun dhateng sanipun Gusti Monggo Waos kanthi wontenipun ruwatan wau siang mugi-mugi Gusti Allah njabahi saengga samangke namanggih katentreman sedayanipun. Terus ing niki kula semanggaaken panjenengan anggenipun nderek donga. Donganipun Mbah Waluya kula suwun urip ing samangke sungguh kaliyan kawontenan dalu menika tawi siang wau. Nggih. Ibu-ibu donga kula nggih kados dalange niku wae pokoke becik-becik ngoten mawon. Lah kok numpak iki ngomong. ya ora ya donga dhewe no ketang sedih. Nggih, derek donga mugi warga ing dolan sakuwatenipun tansah pinaringan kalih sambikala sugeng rubeda buyuripun bandor krompol nggih. Sungguh ingkang dinayo sembodo ingkang den sejorayu kangge itu basuki kangge iki kecandak sing duya gagah kang cinangka. Nggih. Mboten niku to. Kowe domo aku tak maca lah aku biru. Kanggo kacamata saingan karo sampean. Lah iki yo kacamata pembesar. Lha sampean iku besar. Nonton apa bro aku nonton Simur kudur buangan aku. Nek gurine biasane buar kene boleh. Apa? Ya sak awakku gedhe kabeh. Lah wong aku nganggo iki mlebu ning kamar mandi dungkluk ngene bingung aku. Lah kok iso bingung? Lha ki ember karo ciduk padha gedene.
Ya apa-apa sini. Aku ki rak bar padurut tangga to. Lah napa? Lah wong aku ki mung utang 500.000 kok nyaur setengah juta ya. Gelem aku. Sampean ki bodoh apa pinter to, Jon? Lah niku tanggane sampean ki jane ya bener. Nggih. Utange sampean 500 ning kon balekke Setengah juta. Lah setengah juta ki 500. Ya kowe beda kok 500 karo setengah juta ya Nek beda. jumlahe dhuwit iku nek dijajar ki padha lek. Ora dijejer iki ditumpuk kok. Wong samu kok kurpadu wae. Ya ora wong jenenge manten anyar ki sing rukun kok saya. Oh manten anyar gurung-gurung-kuran kaya tumpeng. Manten anyar ki anggur turu. Mentang-mentang dagelan anggur nget-ngetan gur do kemekelen. Sewong iki gur kemekelen wae. Lah kapan dana? Lah kok apa kelen to? Tunggale sampean ki loro. Siji ngrabeni aku terus kakangnya malah mbok langkahi karepmu piye? Walah ana genawe iki ya rabi no kakangku ki. Oh lah iya iki ya dhisik sampean no. Iya amit sewu. Aku ora ngandhake piye wong kakangku ki ana kekurangane ana keluwihane. Oh. Kakangku ki rak tunanetra. Kakang sampean. Ora perlu ning gek dadi manten aku wis ngandani wis rasa dadi manten kan. Wah aku ki menduwe keturunan oh ya. Tenan dijake Pak Naik kuwi diomongi anu jenenge iki janggel. Janggel. Nggih Pak Naik. Anu kowe dijake rasane koneko bojomu ayu nggih kula ngertos kita kan wong iku ora perlu-perlu aku. Lah saka apane? Saka suarane. Buah-buahan malam pertama. Aku ora yo cedhak kamare. Ya ora, anak adikmu ya ora kakangku. Malah pertama piye kowe ngrungok. Kan ora perlu to aku wis semua. Lah terus muni ngene iki. Pipimu alos tenan, Bro. Lah kok sing wedok iki sanes pipi Mas niki bokong. Lah kan yo dadi sing disengak-sengak iki berangkat dibudi. Kabare kaya iki malame dhewe-dhewe sampean karo aku kakangmu yo karo bojone ora sok nginjek. Lah aku ki ngrungokne lho. Arep ngerti polahe kakangku ki kepiye. Lah kok kleru. Rumangsane pipi lah sing disengak-sengak ki bokong. Lah karang halus aku yo. Ya. Ora. Coba niki anu Mbah Walo. Sing maca mangke jenengan lakoni kapan monggo niki wektu niki mangke. Lah iya. Sugeng dalu kula saking Sukati Prawira nyuwun lelakon gendhing siji lilo nyuwun dipun Lila. Lah yo lilo aja. Lah yo lilo. Lilo. Lilau. Lah tulisane yang nganggo oh bener kok. Bener lho. Bener. Lilo. Wong saiki iki nulis telek no ya gur telek ngono kok. Dipun slirani Mbak Nur Tiana. Oh, bener. Dua pramen ketoprak Mbah Waluyo kalian Mbak Suhin. Iki kunine ngono kuwi. Dadak repot-repot aku. Piro to iki? Piro kuwi nek 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kok men sayu to? Sayuta ning tekake nagih 500 berarti sing diutang 500 wae. Lah kok malah dadi utang niku pripun saking sinten niku wau? Lah pokoke dite tak. Pak sinten? diwaca dhewe diwaca. Iso maca ora iki, Mbak? Pak Sukati. Aku biyen ki sekolah mung diajari nulis ora diajari maca. Oh, ono. Pacanan kowe sing kang hidup. Oh, Ora iso. malah utah kabeh tulisane. Selirane Mbak Nur Tiana. Nggih, Brahman ketapuk, aku ketoprak. Waluyo kalih Suhin. Nggih. Saking wah tulisannya munggah medun. Kon kene keterangane piye iki kon nggo sapa? Kula saking Sukadi. Perwira. Oh, nggih. Arta gang 100 menika kakung.
Pacangan kagem. Kagem kuwi yo kagem waluya lah. Ndi Wih, gini. kene iki ta. Oh ya, kagem waluya. Oh langgan kene iki ora kok waca. Iya. Ora ding. Waluya rasa dikeki wae wong wis sugih dhuwit ngono lho. Iki lho diwari sing ngomong sapa? Nggih menika sampun kula Yes. waca. Niki tak jelek kene wae. Drek odradek sapa njupuk kejepit gedhekin wae. Wis. Terus apa meneh? Iki kula maos malih. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang kula nyuwun kula saking tim dokumentasi badhe nyuwun gending lagi naiki genah kodang kuning. Orang kedu jadi lho ora iki kodang kok. Nggih. Nggih pokoke sing sadengah-dengah Mas. Lu kayak kodrat 7 di Ponegoro. Iki bocah-bocah aku. Kodang ngene. Kodang gening. Tembak rawe kawitaning sinawang. Oh nggih. Iki tak wacane kurang sempurna. Lah ya ora sempurna. Anu Bapak Ibu sesuk nek njaluk lagu pamane podang kuning gambari manuk mawon mboten salah. Bakali kota? Ya dikabari dan lain-lainnya. Nggih sugeng dalu nggih kadang-kadang niku wau nggih. Nggih, sampun Pak Limbo sedulurmu njaluk lagu podang kuning. Oh nggih. Dulurmu palian sapa iki? Lah Bu, sedulure Mbak Sange. Nah iya ini aku ora dok. Weh, karo sedulur barang kaya lali. Lali. lali agar suara dipujuk. Oh Pak Mustono. Oh Pak Mustono. Dari penggemar Dalang Karjani. Wah, sapa Pak? Ojo nemen-nemen. Assalamualaikum. Iki putih iki. Ya Bu. Ambek ya sing apik to Pak Dalang warung makan Mbok Iyah. Ponia. Mbok Iyah gesing nyuwun gending sinom nyamat diwiwiti Pak Dalang. Wajan golek gawe pisah iki. Sinden terserah. Jadi kok pinanggani cah lalu kemang Anu matur mawon sinden terserah mboten dugi mboten mawon. tegese terserah ki sinten mawon kula. Sinden Wonten malih. Warung makan Bukes Berkah Mbak Ani gesing Wonderland lagu Layang Swara. Oh nggih. Nah, menika Nanti dados mriki monggo sinten lan mangke. Monggo. napa niku? Monggo. Pun. Oh nggih. Oh, Menawi ngangge dibuat sinten ingkang dibuat Mas Waluya. Nggih. Boleh sih sampun. Rumasane iki waluya sapa lho Pak Waluya kae lho. wong anggere jenenge Waluya iki percaya aku. Ngopo? Waki wayah lu ki luar ya bebaya sak wayah-wayah luar saka bebaya sluman slumut slamet ngono Mas. Alah ora percaya. Kok apa? Kene bae nek golek ning kono kae. Oh iki tene pasalangan. Nggih. Nggih, matur nuwun. Ingkang pundi rumiyin ingkang badhe Ingkang Monggo ingkang putih. Prahmanipun mangke mawon. nggih. Wonten. Oh nggih, kali jula-juli. Lah kuwi ora metu tulisan kuwi jelas-jelas. Nggih, yen jula-juli diwiwiti saking samping gunung, mangke medhawaken jula-julinipun. Ampun lali nggih. Apa? Jula-juli. Beser, anu beser beres. Jula-juli. Sepanuan saking sinten Mas? Oh, masuk adi malih. Wah, masuk kadi malih. Monggo Bapak Ibu nek ngersake lagu mumpung sisan uga jula-juline. Oh, lah warung makan gesing kok nyelek. Oh, alah warung gue makan kok aku ora. Monggo. Malah do ngambut gawe aku tak udut. Nggih, monggo sekecake. Iya. Monggo. Dalane wis disajeni. Oh.
Kepengen buat ini. Ora, aku tau dalang malah mulai gudras-gudras. Kenapa? Sajen iso kuwi bocah songgo. Gue wis entek barang malah nglicipi pring. Waktu bucu. Alah, karo sapa ora, Ding? Wayangan iki lho. Iya, iya. Ya guru nyawang kono iki lha nyawang apa? Lah mulakno niku ta. Ayo, oke. Ya alah. Ya piye iki dalange piye? Kepiye? Dalange marep ngene gek golek cangkir botol karo teko. Yen mamajan among karo Aja wis kuwi. Bisa dalku aja kok. Ana kene pes lagi. ana iki sendale dalange lho. Kula mulane mambut telek terus. Bawa lu ya. Bawa lu ya. Jangan ini wong pinter ya ana sing ngalahi lho, Pak. Nika ditimbali Pak Dalang. Terus pundi Pak Dalang? Jenengan kan. Ayate pedhot. Jenengan kalah karo sipur iki tak gumuni. Mike nang sing adoh ning sing cedhak. Wah, malah until konamu karo konaku. Yo dalemu seneng banget until. Lagi, lu semangkat iki. Mangkat iki, Manggres. Galingan mbokne biyen ya sindet. Nek ora li penang susuran tuh bejite wae. Ya mune panas wae susure ora dicopot dadi panas. Angger bar bawa ke itu. Hutan panas, ngalih-ngalih capeng. kok wis duwe kok Apa aku sing duwe? gunung kasar Gunung. kaya no yuyu nang jeron plumbang
tekek mencok ana dhuwur aku tau duwe bojo ayu bola-bali ilang ben elek sing penting pinter golek utang sile rapi kok golek tangan wong iki dipercaya utang iki isih dipercaya ngono kuwi ayo diteruske terus nonton apa tukang parkir tuh ya bebas oke ini meneng apa ya Le? Tak golek jublak anak aku meneng apa ya jadi kan yang jaluk tekek lorek oke tak sedikan ya tekek lorek dasi ireng ngarep wes tuwe isi iso ngarep monggo dulur sareng sami bedhong mumet sami katingan kalih sami nuwun sewu para ibu linampan lenggah lan kudu saya maju gotong royong sesuk karo mesen uyuh yen iso ngono kuwi besane sobat maju ana meneh pastine Pak RT kudu manut apa dawuhe lak kowe monggo RT bisa nangkep wargane urung karuan pira bayaran sing nyabot dadi Pak Kyai jare esuk awal sore rajine mulang haji temon cikir kuat untuk langsung bengi monggo karo isih pikir kepiye nasib besan ayo elek kabeh marang pangeran eling ana nyawa kabeh iku mung gaduhan ana donya yakin iku mung titipan derajat panguwasa iku kabeh mung sapira mula dadi wong urip jok pelit lan kikir eling ana donya paribasan mampir sumpah mati mobil anyar rapi ra iso mikir wong nang kono dulur yakin ora ana tempat parkir iya nek wingi kene iki panen kacang kowe apa nenek agak nganti pirang-pirang kena digoreng kena digawe ampiang nek wis didol mayu kena dido nyaru ana meneh kene lak sing panen telo kowe panen ora perlu dadak nganggo kaca mangko iso dienggo ganti kuwi sego iso kanggo cukup kabeh sak keluarga iya Mbah Waluyo jenengan niku apal kalih jenenge Jawalangi ya ana wiyaga ya oh sing liya Sobi sapa jenengane apal niku nek nyelen tukang serlep niku mangke pripun tembange nggih ngangge jelas niku wau turut mengalor ngalor ya saka geden no mangan ya saka geder monggo Sobi iki ngono jenenge gender dipasang kubung dijejer-jejer sing nabuh meneng ora seneng pamer kabehane seneng pucuke jebar lah niki rekaku ora iso lho rekaku mau jebulane bodho iki mono jenenge senten nek ditabuh
atine mung kalem sing nabung meneng ra kakean gunem nabuhe dawa maca pucuke sak gegem. Gampang-gampang. Walah yo sak gelem dhewe lho kok. Yo men ta ya. Lah ra menang aku karo kowe. Iki ngono jenenge gampang, wilahe dijejer supaya le nabung gampang. Brancakane kok rada dicek abang, le nabung kudu kerep ora kena arang-arang. Lah kok ora kena arang-arang itu? Lah kok nabung gampang ning krung. Lah sebenarnya kalau gong nek gelem gong tambahi 200. Eko oke. Ndi tambahi sik. Ya kene 200 iki gong kok agaman. Ini kok saking sinten Mas? Saking Pak sinten? Pak Sukadi wae. Alhamdulillah. Kayak begitu. Berkah barokah. Rumah makanipun laris manis. Sesuk nek ning renean dicapke niki lho aja nganti lali waluyong terus sesuk nek mampir ra bayar. Mbah Wali yo. Lah nggih niki sing donge tanggal 17 niku kula ngundang jenengan ning jenengan mboten selo niku. Jadi nek umpama jenengan niku wae yo dimuk ora selo. Anu mawon Pak. Kula awane Lah nek awane apa? Awane kowe melu wiji. Lha apa? Jarene ibu-ibune kowe melu wiji. Ya pengumuman Mas Palipati duit ke Batu Blebu ora oleh jaluk Bali. Kemono jenenge gong. Ayo. Barange digantong ketok erop-erop. Le nabung gele ora ketok wong. Sing ditabuh bunder kaya bokong. Gong. Kok nek dijaluk Bali mboten? Oh, mboten ya pinter kok ya. Lek bokonge wong akeh. Abot meneh sing tukang suling. Sing digawe saka kadang prinsip garing. Lek nyebul iso jejeg iso miring. Ning kudu kerep kemundrak sulinge kecil. Kabeh ora ya apa-apa. Sing tukang peken lek nabung kudu sila ora kena karo jengking. Iso nggo ngiringi playon utawa gending. Awas nek nganti glarung sing ngendrak muring-muring. Saiki nek Pak Sukadi, wong iki lek pepareng akeh banget lho iki. Menik Pancen abot sing jenenge Pak Sukadi. Yayine ganteng kaya Satrio Dipati. Yayine ora pelit tur gemati nek ora percaya mengko iki ditambahi. Lah kok ngono? Oh, kahdian iku ngeyel. Meneng apa tak goleke dublak. coba nek sisipur pengendang. Abot meneh sing tukang kendang kudu sila ora kena jegang. Saka kendhange ya dicat abang nek ditabuh tuntak gendret tuntak gendrang. Ngono kok bingung. Abot meneh lak dagelane kudu penak runtut dirungokke nganti kesel iki dalan jagunge. Kok iki rong karuan mongko pira bayarane. Wis cetha iki lho iki sing rawone rompoke dhewe. Oh jenengan to ya. Aja gara-gara kowe. Lah ya to duit iki tak ngopo nek ora tekne bebayar aku ora bingung. Nadian, berapa? Sing gemung. Abot meneh sing tukang demung alamate jelas ora perlu bingung. Tampare ora perlu disambung kena tinggo ngendingi utawa tinggo nembung ditembung. Oh, tak jaluk lagi. Jaluk ngono tak tutup demung apa piye. Oh, dalang sakniki. Sampai dalang jaluk sing apik apa sing elek? Sing apik ya dalan kok elek. Lah apik yo ragat. Piro negatif. Nek ora terus Sukadi. Kalau kau jaluk nek Pak Sukadi. Wah, masa aku Pak Sukadi jaluk Oh iya ya. Lah nek gelem ora apa-apa. Abot meneh sing dadi dalang kancane nggon pedang piyambake lenggah nang nggon padang.
nang arepe ming wayang karo wit gedang iki arep kaya ngene terangane dalang kondang Wah, gose. Kaya ini piye lah? kese ora gede Oh, ngono. gur nyil kaya lawuh men suarane jelas aku malah bingung dalang endi kok suarane apik gur ketok pite mutar-muter lho lah kaya Oh, ganjel nganggo batal kaya iso-isone lho. Iki ketoke rada iki. coba ya Undang-undi karo kowe. aku ki tau ndereke dalang ya semene iki. Heeh. Ndi kae nang mite kegeden. Dadi dalang ini kok ngalor ku mite tetep marep metan. Iki, terus iki. Oke. Naden adon sarata
Joli sampun dipun laksanaken. Dan iki wong kathah sanget Pak Mundutan niki Dek Nur saiki diaturi kan. Nah, saiki Nur Tiana. Kaya apa sih kaya biyen ora. Nah iso aja ngadeg banget nek main padha sana. Kan apa nggih kendodok. Ora apa-apa, ayo kene Nur ngadeg. Biasane Mbah Walu ya Ora apa-apa. lebih lala-lala ya ngono kuwi nek padha main sedaya wonten solusinipun nggih nganu. Lah ya iki kan aku ki golek. Aku kira anak pengusaha, aku ki karo usaha. Ora sampean ki wong nonton saka kene wis kok ndak munggah lho. Wah, Kersani konsentrasi nggih. Ayo. Ini kersani napa to? Ya Pun cetha to niki. Kudune nggih mboten sampun niku anggenipun kersani. Ya. Orang ngono lho marane Mbah Walu ora suwe wae petuk kowe. Nggih. Iki Murtian Nabian apa itu ngono kuwi lho. Oh ngeten niku. Aku iya kok jane. Oh. Kene nggih cai, rada rene rada. Kene. Nah, kene tengah ora jero. Mriki Pak. Iki jenengan ki jane ajeng demek napa nek iki. Lah karo putu ilang walang sangker Oh berarti kula niku jenengan dusi bareng riyen niku. apa? Bojomu nang kene. Wis ngerti. Ora apa-apa no. Iki karo putu dhewe. Nek putu niku nggih kudune riyen jenengan dusi bareng. Ah, nek tak dusi mongko lek ngosoki teladan. Lah ayo. Nek ngosoki. Iyo. Nang wasasan. Yo muga-muga wae aku aman ngono isih aman biyen ora di. Iki ngaturaken sugeng dalu saderengipun Mbak Dalang. Ojo Mbah no. Pripun Kang Mas? Oh, sapa ya kan. Nek Mbah ki saru. Kang Mas Dalang. Ngono. Menika Kang Mas Karjani. Nggih. Piye-piye Mak? Iya lagi kepiye polae nek ngono iki Kang Mas Karade. Aku iki malah bingung ya ini. Nek ngundang Pak Dalang aja Kang Mas. Lah pripun? Men ketokno pide. Ketoke nek kula jak ten peken nggih kendarani adik kula kok ya kirane. Ojo. Nek ngene sih awet timur kok ngene. Lah iya lah. Alhamdulillah, biayi niku angger budaya. Niki ngaturaken sembah nuwun kula nggih Pak Karjani wonten ngarsanipun Mas Hari. Oh. Ingkang sampun paring dawuh. Oh, iki Dhateng kula geneman, nggih wonten ing dalu menika. Menika mboten grup kula kalih mriki, Pak. Nggih. Berarti kowe iki bunbunan ngono lho. Bon-bonane ya. Niki kula aturaken kagem warga masyarakat Bola. Niki kula sokongan saking Mas Hari. Oh, ngono. Jadi mongko nek hari wong karo aku ora nyambak ngono jan-jane. Dadi sesuk iki aja ngarep-arep saka hari kowe. Mboten Pak, mboten pokoke kula niku nggih paling mboten ketang-ketang nggih brasak mil wonten ya Pak. Iyalah. Lah napa nggih teko to Pak? Ngono. Apa cukup sampean kuwi?
Nggih cekap mawon Pak, dicekap-cekap ke Pak. Lah, Kula niku nek duit sithik bisane tak jereng-jereng Pak. Oh ya soalnya aku arep nambahi lah aku yo urung karuan iki asine ngono lho perkara iki. Jek ngono awake dhewe iki gur. Nggih. Wis duit setitik tok dereng ya malah suwek iki malah. Wis sing ngaturke lagu apa? Nek nglageni kae malah repot. Apa? Ana apa? Mas Hari jenengan mang medal Mas. Pun medal dereng to Mas? Bener. Nggih matur sembah nuwun Mas Hari. Pak Sukati ugi ingkang sampun paring rejeki nggih Pak. Nggih pokoke kula tenan Pak Sukati sing kuasa sing males. Mugi pinaringan lumitu langkung kathah. Sehat selalu, sukses usahanya nggih Pak nggih. Amin Allahumma amin. Menika pamundutan panyunan lilo dipun pinangani. Nggih monggo. Lilo. Kibot siap. Nggih monggo. Lilo. Aku tak nyedak gula batu iki. Oh alah lah diparingi gula batu kok ya Pak Jalan. Tamong itu. Ora tau ngombe. Zaman biyen cilik aku ku nek ora wong sugih ora mangan gula batu. Iki serangane. Aku wis tau nang Wonosari ning arep toko nang wong mepe gula batu nganggo tambir to. Nggih. Aku bingung dhuwur ana sing nunggu aku nyolong cet amplop. Lah kok katutan tawon ki papat. Lagi kepripun niku kawontenane tutuke jenengan. Nek joloke iki saking gragas. Wis gak ya. Jenengan niku ya Jan. Ayo lilo. Entrepreneur sedayanipun. Kita goyang-goyang bareng nggih. Oi. Wis ora kene
Nadyan Nadyan wujud demong paksi suarane apa ning larane atiku kok ngono ya muni Nadyan wujute wujute iki ngerti aku ya lan ora kok jenenge larane mergo kancane yo mung kowe Mbak halus manis tur hati Rambutnya peniku to, Mbak? Aku maju wae, Bro. Iki. Ini kali kelar. Linda, Iya. Sini. Abape we roti lho, Hin. Roti napa? Ninda. kelapa. Lho, coba kowe suhin. Apa? Nah, nek pencok budi ambune. susah teater Sampeyan nek nyawang bocah-bocah sak mene-mene ayu-ayune piye? Rasane ngatimu piye? Ya rumangsa nek lagi lahir ki kemeruputan ngono wae. Panjaluk dilairke nang. Gue aja angel. Ayo. Golek isi podang Ora apa-apa, disurai kowe kok menterep. Ora saya mundur. Bego. Ibu bunga hatiku nyanding bisa persis Karena lajure piyai seni ya suarane ya ngono kuwi. esuk awan ningo wis ora
Matur nuwun, Dik. Iya, kawitaning